Mbah Montor ning ndi to jane iki? Ngomong aku teke pasar kok. Masa foto mbah iki? Kono ra enek. Ra, Piye? ngerti Pak Ter ra? Pak Der, ngumbah montor kalau ngene Kang Harno. Aduh men, lah ngono gak ada banyu to. Enggak duwe sanyune rusak ngono aku. Nah, lah yo wis Aku lah. nunut nunit. Nah, kowe meneh. Ya wis lah. Ya kena lah golekno karo bojomu. Kono teke pasar kok malah ngumbah motor nang kono, aduh men lho. Cek ngopo Pak Der? Ngumbah motor. Ngopo tok iki ni? Ya yang ngumbah motor kan? Lah ngono kok aku malah mbok grujuk lho. Lah ya cek ngumbah motor. Jadi kan ngeter ke pasar. Lah aku tak ngubah motor dhisik lho. Cek ngapa Pak Ter? Umur wong tekok kok yo ngono cemburu lho. Loh, ya wis dijawab ngumbah motor ya kan? Ya tapi aku yang mbok grujuk lho. Lah bilang apa? Wah, nih. Lah yang ngumbah motor toh? Ya bener ngubah motor tapi ngopo aku mbok grujuk. Ya wis tak kita pasar. Ngumbah motor ya aduh tenan lho. Lah nek omah rek banyu kok. Wis rasa diumbah irit. Wong kowe dhewe ra tau adus kok gelem ngumbah motor lho. Bener diubah kotor to montore. Balik. Lah, nih. Balik ayo. Wis mikir nek banyu ya mikir ngumbah motor mbok rasa diumbah dhisik. Lah tapi aku mbok grujuk ngopo lho umur menit lewat dik ngopo Pak Ter. Ngubah motor biur aku sing digrujuk. Wis to, gek ndang. Ya iki rung rampung lho. Ayo balik. Wis kita ayo. Wah, Wis ayo balik. Ngumbah motor nang kene iki ngopo? Gur arep ndelok rondo lewat paling wae kita balik. ngomah nek banyu kok. Ora usah diumbah. Kok dituntun Pak Der? Pak, La ilaha, di maki-maki. Nik. Kowe kan balik ning ndi? Mata lho. Kan balik ning ndi? Sampai balik toh. Lah ning ndi ning kono? Omahmu ki ning kono lho, Pak. Walah, kowe iki lindur apa biasa kita balik?